Ngene lho, Pak. Nah. Lho malah ngene. Yo. Alas, boh. Ora ada warung. Apa ning ndi iki? Apa ning Yo jancuk. Apa ning ndi iki? Apa ning ndi? Ya Allah. Kok iso loro to, Pak? Selamat suwe kopi deh. Pak, ya Allah. Oh, sudah keluar aja. Delok ndi, ya Allah loro. Jancuk. Loro. Keluar malah. Tak tumbas tak gawe susu ya. Suara kamu dhewe. Ya, tak gawe susu ya, ben mari ya, ben tulangnya apik neh ya, ben mesti gak kropos neh ya. Makane to, Mas tuwek tulangnya aja kropos ngono. Yo tak ngene. Rasakan ngomong. Sumpah gitu, sumpah panik iki. Suwe tenan lho Bang Lambimu. Oh, nyaki susunya diombe. Susu apa iki? Susu tawan siang ya. Oh, alah. Ben kamu iki gak ini lho, gak kropos. Sing anu dhewe kae to sing deremu iso nyembune asam urat terus dari sendi sing anu dhewe kae to. Iya, sing diombe dan diombe. Ngombe caci le ae. Kuat mesti. Dengan sithik wis kok wis loro sambat loro. Yo. Sini kita. Dan oh iya. Mantap.